Eh, lek enek sing ngomong aku lali iki. Enek sing lek kowe duwe bojo, jek senengane turut karaokean terus karo Mbak Elsai terus piye? Lah aku lek duwe bojo, lek aku duwe bojo Mbak Elsai. Bojoku kok tukang nyenuk. Ya tak buak bolo. Lah aku duwe bojo, lah wong aku ki lho mendem iso karaokean iso. Ya kok duwe bojo kok aku gak dijak, arepe golek gengge ora dijak, arepe ngono ngene ora dijak, ya tak buak lek aku. Ya tak buak tenan. Wong kene iki ya kaya aku umpamane duwe bojo ngono, aku ki yo gengge iso, murel iso, mendem iso, ngubrai rumah tanggane wong pinter, ngorat-ngarit pinter. Njaluk sing piye? Njaluk pengen diorat-arit rumah tanggane, njaluk pengen bubrah, pinter. Kurang piye serba bisa lah aku duwe bojo kok. Bojone wis karaokean yo iso yo. Ngemut yo iso. Kok ora dijak. Teko ngomah tak jak pegatan karo aku. Kurang menanu pegayan kok mesti iki wis mulane arepe Ramadan arepe Ramadan iki persiapane apa beh sainem iki piye yo sainem iki bingung lho bingung sainem iki kayak wis arepe bodone lho cok arepe bodone mati segaten sainem iku yo kangen omah rindu omah ngono lho pengen salam-salaman badan nang omah kaya dek tahun wingi gitu sainem sempet pulkam gitu lebaran dek kampung lah ngene iki lho mek nunggoni Cina ayo kok dadi penjilat yo kok dadi penjilat nang Cina terus kok dadi Joko si Cina terus kapan aku sugih kapan aku macak sugih iki lho cuk